Katur dumateng Bopo. Ini sedang berlangsung acara serah terima pengantin lor, atau adat Jawa itu yang mengatakan ulung tinampi diserah terima pengantin lor. Oke lor. Panjenengan minangka sule salira saking Bopo Amir sekalian. Ananging sadherepun kula nampi nggak atur pangandika panjenengan. Sadherepun kula ngaturaken pambagya wilujeng menggah rawuh panjenengan sak pamangya. Rahayu ingkang sami pinanggih. Wonten anggen kula nanggapi menggah atur pangandikan panjenengan ingkang sepisan. Salam taklim saking panjenengan Bapak Suretno lumantar panjenengan. Kula tampi kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semanten ugi salam kawilujengan saking Bapak Amir sekalian ingkang sampun linambaran donga pamuji kersa kaaturaken dumateng Bapak Suretno sumrambah sedaya keluarganipun. Menggah atur ingkang kaping kalih panjenengan masrahaken temanten kakung Tenomo Bagus Agus Farah Latif Umar Dhani putra kangipun Bapak Suretno sekalian kula tampi kanthi suka bingahing manah. Salajengipun tumuli enggal badhe kapanggihaken Nut pradatan ingkang lumampah wonten ing padukuhan ngriki kalian Rorayu Arifah Nur Mintari putri kinasihipun Bapak Amir Ibu Siti Latufah.